Kropo kang kumingal atampo samyo ngedali kletatet wileteng kongoto danyewangkong manguntangi iti pongong benjang sangat cini cilat nyong adali wus terus to Surawiloko kaya buta singa wrakil ladalah kagiat raseng manah kula Kyai Patih andika Kyai Patih Haryo Sengkuni kepareng nimbali kalian kula pun puru cono. Saja wonten wigatos menapa dene jeneng Antika Kyai Patih nyikek anggen kula beksa. Niki kelangenan kula gending kijing miring. Kula saben-saben medal. Gendingipun kijing miring kula jogeti. Kali beto botol. Mabuk. Monggo umben-umbenane oplosan. Bar mabuk gek modar.
Ten dawuh Kyai Patih. Purucana. Wonten dawuh. Kowe ngapura ning Ngastina iki duwe pakaryan apa? Kula menika undagi. Undagi kuwi apa? Kula menika ingkang pun pitados damel wewangunan, damel bangunan. Rikala semana kowe tak perintah apa? Nggih, kula kadhawuhan inggih menika damel wewangunan kinarya parmanipun tamu agung inggih menika para Pandhawa ingkang badhe kawisuda nampi sepalihipun negari Ngastina. Tasih enget kula. Wis rampung, sampun. Sampun rampung sedayanipun. Kanthi nyadong biaya. Wis. Lambemu apa eneng patih kok ngapusi? Ah mengkene kesupen. Wong kelingane dilali-lali apa meneh lali saya blas. Purucana. Wis ndi? Rikala semana aku paring dawuh apa nggonmu gawe wewangunan. Nggih. Kula kadhawuhan lawan jengantiko Kyai Patih. Damel wewangunan ingkang gampil kobar. Ingkang gampil kobok, gitu. Iya. Sampun kula damelaken. Tuladane. Tuladanipun. Menika saka kula damel saking pring petung. Pring ingkang ageng-ageng. Kula buta rus-rusanipun mlebet. Kula iseni sendawa kalian risak jarak golo-golo. Jawinipun kula plitur ketingal gilat. Lajeng ngandhapipun. Ngandhapipun inggih menika pelataranipun kula paringi kajeng ingkang sampun aking, ingkang sampun garing. Tur kayumpuk. Kayumpuk nggih. Kayu apa sing ana laut? Kula pasah halus. Kula bludru kula pritur sampun boten ketingal menawi menika reka daya rekayasa dipun sumet bul dados ratu. Bagus. Namung ngaten. Kula niku janipun dereng diungkap. Dereng ngertos ingkang dika kersakaken. Persadyan mawon. Pamrih sampeyan niku napa? Kula kadhawuhan damel wewangunan ingkang gampil kobar. Mongko menika badhe kangge parmanipun para Pandhawa menawi ngantos menika mangke wonten bebaya latu lajeng katon cangkemmu. Dun. Aja seru-seru ya, Nyok. Bocah ora ngerti wadi tenan. Iki wadi ngerti ora? Ora diomongi kok. Nenten apa-apa kula niku mangkandhani. Ngene ya persajan bae. Tamu agung pancen bener Pandhawa ki arep tekan kene. Dina iki mengko. Oh ngaten, iya. Lah, pamrihku apa supaya Pandhawa kuwi mlebu ana jroning wewangunan. Wewangunan kuwi diwenehi tetenger wewangunan Bale Sigala-gala. Bale Sigala-gala Bale iki parman utawa papan, Sigala-gala iki kanggo ngegala, kanggo misuda janjane rak ngono. Pitungane Pandhawa rak ngono. Nggih, ning ora bakal Pandhawa kae entuk kamukten, mudhar iso. Belum. Lha teh ngoten niku pripun? Cangkem kuwi menengose. Wong edan. Wong dikandhani urung-urung kok. Kowe ngerti apa ora? Pandhawa kuwi lak mungsuhe Gustimu para Kurawa. Yen Pandhawa ki lestari urip, Gustimu Raden Kurupati ora iso dadi ratu eneng Ngastina ngono lho, Nyok. Ngerti ora? Oh, lah ngaten ya. Mula diyasakake bali. Sisan gawe. Eling-elingen. Iki engko Pandhawa teko. Yen to wis mlebu ana jroning pakuwon tekesi ning parman sing mbok gawe mau kono ya wis ning dedaran eneng panganan unjukan ora nguci wani. Lah engko pancine bengi. Pancine bengi yen kira-kira Pandhawa ki wis turu. Bali Sigala-gala parman mau ndang obongen ngono. Lah mengene Pandhawa pecah pancen ben mati. Kinten-kinten mangke mengko bengi yen Pandhawa wis turu. Nggih nek tilem. Nek lek-lekan. Lah iki tak gapake ngono kadhane kok kupingmu iki lho wis tak turu-turu. Sebab apa petunganku? Petunganku Pandhawa ki budhal. Saka pertapan Satwarga mlaku ki ya suwe bakal mesti kesel, bar mangan mesti turu. Oh ngaten. Ya, petunganku ngono. Nggih nek petungan sampeyan mengke bener, nek merujut. Kok tak idak gurumu modal lho kowe. Kowe seneng amut kandhane kok malah maoni karo wong gerak. Nggih, butuh apa perintahku tindakno. Heeh, nggih. Lah biayanipun wis aja cerewet.
nek wis rampung gawehamu kuwi genah wis kobong Pandhawa mati. Kowe bakal nampa ganjaranmu, kangelanmu bakal tak tebus ora-orane nek Pati Sengkular ngapusi. Oh nggih, sedika. Lan ngene. Kowe ora susah njaluk tulung karo kula, tindakno kowe lak duwe anak. Nggih. Anak kula lanang-lanang papat kelebet kula. Nek perlu bojo kula ajeng tumet melu cawe-cawe. Bagus, larak ngono. Kabeh ditindakake kanthi tulus. Wis, apa pakaryanmu rampung? Kowe bakal antuk kedana prabiya saka nggonmu kangelan. Nggih, nggih. Sedika. Ngestakake dawuh, aja lali lho. Mengko bengi yen kira-kira Pandhawa wis mlebu jroning pakuwon, pancine kira-kira wis tengah wengi. Diitung Pandhawa turu nang wiwitana kobong Sedika. Ngestakake dawuh Paduka, Kyai. Jang kanjengane klap-klap kakon iku sak nyatane goncang seret pinangun goncang konaluri ini mumpuni pinangun pinangun merasa kakia sindangwe sasini Oh,
Kadeng rarengganing Taman Sari oh, permana orang ing sep sarine mrengeng pindho pucineng pramana mrihayu ora ayu ning bawana tawas padaking kang prapana jroning bale sikala-kala iki kaya yayi widura-widura kanthi karaharjan praptani royayi kawula nuwun kasungguh berkah pangestu paduka kakang mbok ratu kunti tari brata araharja pisuwan kula mboten langkung kula ngaturaken sumengkeming pangabekti kula mugi konjuka kakang mbok iya tak tampa pangabektimu pangestuku tanpa nono widura paring pangestu paduka kakang mbok kula pundi dadosa jimat paripe paman widura ngaturaken pangabekti kula mugi konjuka paman anakku nggir pambayun punta ya pangabektine rada tampa paman paman widura pangabekti kula katur ya pamadya pangabektine rada tampa nggir brata sena wah babu kunti apa lunggu kene ngaturno bekti karo pamanmu Widura. Mengko dhisik. Kembar ora turu-turu rewel wae. Mengko yen to kembar wis turu. Mengkono. Iya. Dengaren padatan akhir sore wae wis turu. Iki wis kancik arep tengah wengi. Bola-bali kelisak-kelisik rewel. Jaluk mangan tak dulang ora gelem, jaluk ngombe tak ombene ora gelem. Nanti judek iki mau. Yang tak gendong sak gelemku mengkono ya Widura bapakku petiku tampa nono ya brata sena pangabektimu tak tampa sing gedhe pangapuramu tur bukan karo mluka mlaku bot-boting kudu mesakake karo bocah loro iki ya kaya wis ora dadi ngopo brata sena Widura wonten dawuh kakang mbok panci mati ora tri iki kakone siadi daya-daya kowe mlebu ana jroning patunggon iki ana wigati apa Widura? Duh. Kakang kok jimat sesembahan kula pepunden kula ambek bilih. Atur kula menika mboten dados sarjuning penggalih. Diagung pangaksama paduka kakang mbok kunti. Ora dadi ngopo ngaten Mbak Yu. Estunipun kula sawan wonten ngarsa paduka kakang mbok kunti menika namung badhe suka pemut. Mugi-mugi kenging kak kempancat dan pepenget sato pengatos atos sak lebetipun kakang mbok kunti dalasan para putra anak kula para pandhawa dalu menika lerem wonten adyaning bali sigolo-golo sababe apa Widura inggih kula pitados menawi kakang adipati Destrarastra menika anggenipun badhe maringaken kamukten sepaliyeng negari Ngastina menika tulus namung perlu kawuningan kakang mbok ngajeng bingking kanan keringipun kakang Destrarastra menika kathah racun kathah upas ingkang ngadang margi kala mangsanipun kakang adipati Destrarastra menika boten kuwawi nampi hambeking para wadul ingkang petela badhe mitenah kaliyan para Pandhawa
milanipun atur kula menika kakang mbok mugi dados kepenget lan anggen kula mlebet wonten lebeting pakuwon menika estunipun kula sampun kalih dinten menika wonten lebeting pakuwon menika mboten kadenangan dening sinten kemawon langkung-langkung pun Sengkuni kula ngertos gelagat pasemonipun Sengkuni ingkang mboten baris kakang mbok persajan kemawon para Pandhawa dinten menika badhe dipun arah curnanipun kalian si Julik Sengkuni Narpati Dharma Putra Miyang Danan Jaya Maturing Raka Narendra Hari Murti Ong Salas Pamatya Wasananira Katur Sadaya Marang Sang Rahmatu Ratna Yoyo Yayi Widura tak tampa apa kang dadi atur pepelingmu marang aku Muga-muga wae ya Widura nadyan ta ana bebaya ingkang bakal tumempuk marang anak-anakmu para Pandhawa aja nganti tumama Kawulan puningki Bratasena Bratasena Widura bapakku apa coba mriniyo nggih Bratasena Widura bapakku apa mengkene ya nggih pun paman paring dawuh wigatekno jalaran iki ya wigati tenan ya piye dawuhmu Bratasena mengko wanci lingsir wengi yen ana kahanan apa wae kuwi aja kaget dadi satriya kuwi aja kagetan aja gumunan kabeh sawangen kanthi pramana tekse pramana kuwi sawangen kanthi mripat kang mapan ana jroning ati iya mengko yen ana kahanan sing elok-eloki Bratasena pun paman mung paring sasmita mengko yen ana wujuding kewan sing selawasmu kuwi durung tau weruh turta kewan mau sajak nyolowadi kowe aja wedi malah tutno lakune kewan mau wah mangkono iya kewan mau playune nyandi kowe melu wae Bratasena wis kebak ing pengati-ati Wancine lingsir wengi. Dasare wanci panglong mila petenge andumuk grana. Kocap. Madyaning bale golok-golok ingkang mapan wonten bale palermaning para Pandhawa. Madyan ing mriku cinawisan dedaran, makendhung-kendhung dedaran ingkang eca, unjukan ingkang seger parandene trah Sang Wiyasa putra Sang Prabu Mandu, para Pandhawa datang kersa dhahar. Datang kersa ngunjuk kaya-kaya para Pandhawa wis dungkap marang bakal dumadining lelakon kocap ingkang wonten jawining pakuwon ana kahanan remeng-remeng cacah ana 6 ingkang 5 dumadi kakung kang putri sajuga rikala semana wis nyawisaken obor wis nampi sasmita saking Rencana Patih Harya Sengkuni Sang Purucana sak garwa putra Purucana sak anak bojone tumandang gawe ngobong bale si golo-golo geger jroning bale golo-golo Thank you.
aku ning Purucana. Nganti jinjit-jinjit nggone napak lemah. Ing pangajap aja nganti kapireng kalian para Pandhawa. Apa nyoto? Para Pandhawa dereng sare. Kaya wis ndungkap apa ingkang bakal dumadi. Padha sakala. Purucana ngawe kawan para putra ingkang wis nyeblak akrobor. Kinarya ngobar bali si kala-kala kobong padha sakala. Katarito jroning bali si kala-kala wis ora wujud bali dadi segara geni etan kulon lor kidul tengah urup mangalat-alat kuku sing gemboleng sunduling langit bingung bilunglungan Sang Bratasena astani wong kang kering jendong ingkang rayi kembar kekalih astani wong kang tengen bopong ingkang ibu dan pundak ingkang raka sang Kunto dewa permadi kacangklek astani wong kang tengen ngetan ketemu geni ngulon ketemu geni ngalor ngidul ketemu geni iling Sang Bratasena dawuh pangandika ora ingkang paman aja kagetan aja gumunan mengko yen ana wujuding kewan ingkang sakjekmu durung tau sumurup nyandi wujuding kewan kotno iku sing bakal nyelametke para Pandhawa. Oh,
Carito, selamat para Pandhawa manut lakuning garangan putih. Garangan putih wujudnya kaya luwak, nanging rupane putih mulus. Lumebu ana jroning guwa. Moko guwa mung sedeng luwak, nanging ribut nyobrot aja manjing jroning guwa. Pranyata guwa dadi amba longgar kanggo lumaku para Pandhawa. Sasana kowe tak kandhani priwun Purucana cekel lur Purucana cekel bandane puncak nyanggon geni sak anak bojone priwun kupengmu basa kowe dan Purucana cekelan sak anak bojone perintahno kabeh Kurawa nggih Purucana ya Blanda campurke geni amarga mati priwun mati ya ben mpun dibayar mpun dari ditangkep usah susah mikir pak berkara duit Purucana kuwi butuhe mati. Wah sampeyan kecem ora sudah tak cerewet aku tak rewangi kaya ngene sapa tak goleki ya dapurmu kuwi senengane. Wah jan sampeyan iku politik sampeyan jan ngeten man ngeten raimu kuwi wah sing diganti cekelen Purucana sak anak bujur tak jroning geni pupuk genine cipu setika Ibune, kados endi? Rampung gawean awake dhewe. Pandhawa mudran. Ngaten. Yo. Pandhawa mati awake dhewe mung kari nyadong bayaran karo Yanapati, Harjo Sengkuni. Oh, ngaten. Yo. Awake dhewe tak gawe omah, tuku kendaraan. Aku arep rabi meneh. Lah, apa tak? Lah apa tak kaya ngono kuwi? Sampeyan kuwi senengane. Ora iki mek guyon. Nggih, keparingipun wis awake dhewe. Karek nunggoni sak patine geni iki. Kok piye iki sak ndawu? Hei, sapa iki? Woi. Woi. Sapa to sapa iki? Ujar kowe. Thank you.
gadung mang wong lir kawersan. Mangkyo darajate praja kawuryan basa nyaruri Rurah pangrehen ukara karana tanpa palupi Atila Arsilastuti Sarajana Sujana Kelu Ka Lulun Kala tidak tidem tandane du mati oh arta yang ngeratinin karo banru itu ing Ratune ratu Pama Patiye Patinuwe Pranayaka tias Raja Panekare becik-becik parandene tan dadi wong paliya sing kala bentu wong wong malah saya andodra rupi tokang ngerari beti wong
beda-beda hartane wong sak negara. Wong katetangi-tangis sira sira kang parameng kawi kawil teng tias do kita ketaman ing rewi rani dene upaya sandi sumaruna hanarawung tangi murmanuhara met pamrih milik pakule temah sirna ing karsotan pawaweka ya jagat dewa petara ya jagat tangis tungkara jiwangsuk semua mangati luwih muga ngayomana sagung para dasih miwah kayuwanan ingsun beneh kelawan padatan pasiwakan agung negara ngestina iki gendari pun kula wonten timbalan kang ada sinuwun sapa sing kepareng rawuh iki kawulan mun inggih sinuwun ugi dados menawi kawuningan ingkang kepareng munggah mereka ingkang katempir rawu sangat dipenembahan ngetah kondo sama harsi waro bismo ingkang rawu bela dalah. Aduh mau perembahan sana mau patuh kok kanjeng mau perembahan kulo ngaturakan pasegan pulau kerami mugi konju kok mau perembahan iya iya anak rabu di setoroto perembahagi niro tak tompora harjo prataning pun bopora liwat Putyastutine pun bapa ing takondo tumuni tampanana. Kawula nuwun poko inggih, kapundi paring pangestu patuko. Sangat dipenembahan amawahana jejimat paripik. Semanten ugi kula penembahan salah patuko kula ngaturaken sumung kenging pangabekti kok mugi konjuka. Kanjeng Ratu Gendari ya. Pangabekti rada tampa ora liwat pangestuning pun bapa diake tampanana Gendari. Kawula nuwun inggih, paring pangestu patuko kula pundi mestaka saengga jejimat paripik. Oh, lha berkuduk manyar-manyar. Mempergantil buntu teki santing anting cilik mulanya dicuplak ganti moloh beloh lupa nangke ke perembahan sana mau paduka sangat di perembahan ngetal kondo ngetan negari ngasting no kulo ngaturakan pambak yopo no kerami mugi konju o perembahan yoyo umboyo no perembahan geni rota tompo raliwat putih astutiku tanpa no no perembahan kamu lo no no dan dari kamu di paling pengis tu paduka sangat di perembahan saya ngotik jimat pari pek latihan kulo semantun ugi kan juga ya sana mau paduka kulo ngaturakan semua kemintang apetik lo mugi konju ingkang layak pun kurupati ya utuku nggih bocah jentara kurupati pangabekti ngira tak tampa pangitune pun iyang tampanana kabundi saengga jadi matarika nadyan kula semanten ugi pemban pangabekti kula mugi katung ya sengkuni pangabektimu wis tak tampa ndadekake lega bungah rasane atiku kajawi saking menika bapa kagiyat rasa manah kula dupi paduka kanjeng bapa pemban ngetal kondo kepareng rawuh wonten negari ing astina baya wonten wigatos ing karsa punapi tumunten paduka penemban paring dhawuh kula namung anglungaken jonggone ngengaken karno Destro Rastro kula wonten dhawuh wa penemban yo andadekna kawruhanira marmane nggoning pun bapa Pratana Praja ngastina iki sepisan pun bapa tetinjo tata tentreming praja ngastina sakukuban kanepe kaping pindho nuruti onenging tias oneng tekse kangen nuruti onenging tias wis Watara Candra pun bapa nulasa pejagong lawan jeneng sira anak prabu dalasan putuku Kurawa dene dungkap ingkang triwigati kraya-raya prataning pun bapa ngetal kondo marang praja Gendina iki sejatinipun bapa bakal miterang pun bapa midhangetake pawarta kalamun dina iki saksedane panduri kala semana kraton Ngastina iki suwung banjur jeneng sira ingkang minangka ratu wakil iki bapa perembang kasinggihan nah sawise mengkono banjur pun bapa-bapa durung suwe iki antuk pawarta yang to sira wis rereh keprabon sira wis lengser keprabon apa bener mengkono inggih kaluhuran sabda patuku bapa sak lengserira Coko Palenggan dampar Prabu Ngastina
Praja Ngastina iki sira paringake kawan Atmajanira Pambayun si Kurupati. Apa bener? Yen to Kurupati wis mbok tetepake jumeneng raton Praja Ngastina. Kowe jejuluk Prabu Ana. Bener, mengkono Dhestharata. Iye. Kalurahan Sabda Paduka. Kanjeng Wong Remban. Menawi dinten mriku wayah Paduka. Pun Kurupati sampun kula jumenengaken nata wonten negari Ngastina. Sumilih keprabon kula, Bapa. Lah, yen to pancen kula pun Bapa bakal pitakon. Wangsulana sing pertitis aja mbok tambahi, aja mbok kurangi, aturna kuwanane. Sira kumawani misuda Kurupati jumeneng raton ing negara Ngastina iki entuk perintahe sapa? Lan sing nekseni sapa? Coba kaki, Wangsulana. Kurupati sira wisuda jumeneng ratu ana negara Ngastina iki entuk perintahe sapa? Seksine sapa kowe ngrawuhke Ratu Wirata Prabu Maswapati apa ora? Coba aturno. Anjir engkang Puspita Rum. Kasiriring samirana amri. Sekar gadung ngas gandanyo maweraras renanin triyot Bapak Remban keparek matur Remban. Ya, matur kepiye Dhestharata? Pramila ingkang layahipun Kurupati kula wis sudah jumeneng narendra wonten negari. Ngastina menika nyawis saking jibeking manah kula. Kula ngertos Bapak. Menawi kedahipun negari Ngastina menika ingkang gadhah wewenang anak kula para Pandhawa nanging kados pundi malih nyatanipun para Pandhawa menika sampun dumugi sirna dereng dangu menika wonten madyaning Bale Sigala-gala pangajaping manah kula negari Ngastina badhe kula palih ingkang sepalih kula paringaken kaliyan para Pandhawa nanging dereng ngantos kula tetepaken Bale Sigala-gala kobar Maya Paduka, para Pandhawa sami dumugi ning sirna bapa. Duh, bapa menawi kula kengetan menika keronta-ronta rasih manah kula-kula rumaos dosa. Prikala semanten kula dipun pasrah yadi kula pun Pandhu rikalanipun badhe binanjuting dewa. Pasrah kalian kula supados para Pandhawa menika dipun paring ana kamukten wonten negari Ngastina nanging nyatanipun malah nemahi sirna wonten madyaning Bale Sigala-gala. Mila minangka kangge panglipuring manah kula. Kula rereh keprabon wayah Paduka pun Kurupati ingkang kula jumenengaken aratu wonten negari Ngastina menika apa? Oh, dadi kowe wis bisa netepake yen to Pandhawa kuwi wis mati kobong ngono jroning Bale Sigala-gala. Wingi kuwi. Inggih, kasinggihan mekaten. Sing matur nek Pandhawa mati kobong kuwi sapa? Menika aturipun Sengkuni. Oh, ngono. Inggih. Sengkuni rak yoene. Nggih, wonten. Sengkuni wonten dawuh Remban. Coba maju mriki tak takoni. Ampun wonten mriki mawon. Maju mriki sampun mriki iki mawon. Dicuni kula kakang. Maju gek ketok raimu. Ana ngarep kono. Dadi engko nek kesuting no gek ketok mencorong. Alah ampun boten sisah. Po nanten mriki iki mawon. Badhe dangu menapa Remban? Apa bener Pandhawa kuwi mati kobong? Inggih, leres. Kobonge ana ngendi wonten panti Pelerman Bale Sigala-gala. Kobong apa diobong? Nggih, medhipun kabes micalarane kobong piye? Mbok bilih kemawon para Pandhawa menika ketuwuhun nanggenipun nedha. Lajeng badanipun sayah tilem sanggen-gen. Lah mongko ing mriku ingkang minangka dados pepajaripun namung wonten dilah. Bok menawi para Pandhawa menika kirang prayitna sukunipun jejak dilah kala wau dilah lajeng tumpah mahanani kobar Bale Sigala-gala ngaten perban critanipun.
sengkuni boten dawu. Lah iya nek nalika bali si golo-golo kobong kuwi apa ya Kurawa kuwi meru apa ora ngertos. Lah kok ora nulungi? Nggih, karono ajri. Sing diwedeni apa mbok ya golek banyu apa piye? Madani uruping geni rikala semanten latu menika sampun kelajeng ageng. Nggih sampun kelajeng ageng. Boten kuwawi para Kurawa menika badhe mejahi uruping latu. Lah usananipun sak sampunipun latu menika pejah. Kula sak para kadang soto Kurawa madosi ya mbok bilih wonten Kunarpa teksipun bangke nyatanipun saestu ing mriku wonten Kunarpa cacahipun wonten 6 ingkang gangsal menika kaku ingkang setunggal putri. Lah menika ingkang kula tetepaken menika bangkening para Pandhawa Kunarpaning para Pandhawa ingkang gangsal menika Pandhawa ingkang setunggal putri menika Dewi Kunti dados Pandhawa sampun pejah. Oh ngono inggih apik cintamu sengkuni sae kula. Ya ya ya. Wong pinter wong julik ora kaya kowe sengkuni, sengkuni. Ya ya ya. Apik mulo kowe teteh wong sing gawe crita kowe. Sing medharake kowe dhewe mulane ya ketoke kaya teteh. Sopo sing krungu tembungmu mesti percaya ning nek tumrape bis semua aku ora ngandel. Kok boten ngandel dasaripun menapa? Ora, sing mati kuwi dudu Pandhawa. Bangkinipun wonten 6 menika cetha Pandhawa, sing 5 Pandhawa sing siji putri. Ora nek pancen kuwi bangkene Pandhawa bangkene ora mung 6. Lah pinten kudu 10. Lho. Nek malah sedasa menika lajeng petanganipun dados pundi? Sing 5 Pandhawa sing siji putri kuwi Kunti, sing 4 kuwi Punakawan. Semar Garing Petruk Bagong. Nek Pandhawa kira ditut ke Punakawan kuwi dudu Pandhawa. Kuwi mesti wong liya ning cacahe mbok anggap padha, mbok kei wong beda. Lho, penemban. Menika wis ta kuwi aja kakehan rebugan. Aku bisa nyawang orang mau nganggung meripat atiku ya bisa nyawang, aku bisa ngerti karo lagak lagonmu aku bisa ngerti karo gedohamu sih gak tukmu gawe cerita aku ngerti sengkuni, aku aja gawe-gawe ya aku tak kandani durung suwe iki pancolo ono wong ngeteke sayembara perang kukupane Dewi Drupadi anake Prabu Drupada sing ngeteke sayembara Gandamana. Ayo, ngerti nang kene enek sing melu kleboni sayembara iki kula kanjeng Hyang kula tumut. Kowe melu tanding karo Gandamana. Iye. Kula tumut nandingi kridhanipun paman Gandamana. Kowe menang pengestu panjenengan. Kawon. Wong kalah kok pengestu panjenengan ora ngisini-sini kaya ngono kuwi. Dadi kowe kalah nggih kawon. Sengkuni ya ngerti nggih, ngertos. Kulawa mboten monggo kuliya tanding kaliyan Gandamana. Lah, saiki sing ngalahke Gandamana kae sapa? Ingkang ngawonaken Gandamana menika saenget kula, ngertos kula wonten Brahmana cacahipun wonten 3. Menika ngagem kejubah petak jene lawan cemeng. Wah, eman-eman sanget. Mongko menika namung pendhita-pendhita alasan. Dados Drupadi menika dados kukubanipun inggih menika para Brahmana ingkang mapanipun wonten lebeting wana, mongko pendhita-pendhita alasan. Mergo mripatmu blawur. Dan mripatmu kuwi ora iso mas padhakake. Sapa sejatine sing mbok Brahmana kuwi? Kowe ngerti apa ora? Sing jubahe putih kae panjalmane si Punta Dewa jubahe kuning. Kae Permadi sing jubahe ireng sing ngalahke Gandamana kae. Sopo kae? Kae Bratasena. Ngerti ya sing kuwi lekno mripatmu, gatekno gobokmu, uripa utekmu. Pandhawa iki sing urip. Aduh, kasihan. Surum-surum deleng koro kinken bermeng usmo keng layon hong denyo ilang memanise wetana niro landung kuma ku cemrah nyomaratani marang sarira nipun oh eh oh dikudi pandu oh pandu aku luput pandu aku reso ngomong karo anak-anakmu pandu. Aduh adikku di mati kok kowe dhisik ora aku sik. Wong sing cacat kaya mengkene kok isih diati ngurip. Bareng aku mbok pasrahi negara mesti ora iso ayem ora iso tentrem. Aku ora iso ngrukunake trahe bapakku Begawan Yasa.
malah terasa targa padha morak-marik kaya mengkene. Sinuwun, Kanjeng sinuwun boten sisa mengkalihaken bab perkawis pejahipun para Pandhawa, Pandhawa pejah iki. Kajengipun gesang nggih kajengipun kenthaken. Engkang putra pun Kurupati rak sampun jumeneng dados ratu. Lan malihipun kakang boten perlu dipun ketuni pejahipun para Pandhawa. Pandhawa gesang nggih kajengipun sampun pecah nggih. Syukur ingkang baken Kurupati sampun katetepaken jumeneng ratu. Paduka ingkang netepaken ingkang gadhah menang menika paduka Kakang Adipati Destra Rastra, Sabda Brahmana Raja, sabda sabdaning pandhita pangdikaning ratu ora kena wola-wali. Nek iya ya nek ora ora menawi Kurupati sampun dados ratu pun tetepaken nggih sampun. Nggih menika Duryudana kek jumeneng ratu pati Sengkuni. Titik. Sengkuni. Sengkuni wonten dawuh mingkemo lambemu. Sengkuni karo Gendari iki gedhek antuk pidak jempol kowe wis niat parem bubrak trasat warga. Sengkuni wonten dawuh. Kowe kuwi uripmu ki ning negara Ngastina. Uripmu ki ning negara Ngastina eling-eling pikiranmu kuwi wis klebon budayane wong Plasa Jenar. Nalarmu ki wis klebon bebudene wong Plasa Jenar sing beda karo bebudene wong Ngastina. Mula geseh. Enengi mau kejem karo kejem wani karo wani mateni karo mateni kuwi utekmu. Ngerti kowe? Kuwi dudu budayane wong Ngastina, dudu budayane trah satwarga. Iye, mongko nyatanipun meneng. Ora caturan karo dapurmu. Ayo maju mrene. Tak sampruk tekan pecah bathukmu kowe. Pun diculi, pun pelaturi kendel rumiyin, dalu menika. Oh, menika lambanipun pecahipun Sengkuni, dados panjenengan boten sakata-kata nggihipun paring dawuh, ngeten, Ratri Mendel. Nggih, boten apa-apa, upama kula mati ya boten apa-apa kok. Sengkuni mati, aku ngampiri durna ya apa. Kula mangampiri kula pun lunga sik. Ate kaya apa? Wis, ora kena ngluputake siji lan sijine Desa Rastra. Boten, Rama. Tetep dinten menika. Kurupati kula jabel akhiripun jumeneng ratu. Rama, kula aturi nek sedaya dinten menika Kurupati kula jabel akhiripun jumeneng ratu wonten negari Ngastina. Iya. Kuwi apikne ora pertitis. Apa kira-kira yen to Kurupati kuwi wis jumeneng ratu banjur mbok lengserake meneh. Lah saiki lungguhe ratu paring dawuh netepake pangandika sing ora kena wola-wali, ibarate kaya Wikresna tumetesing Patra Sikta. Ora kena owah gingsir. Tekse Destarata kuwi ratu, arep dikaya ngopo kowe kuwi ratu, kowe iki dudu bocah angon. Iki mengko yen ana ratu kok mencla-mencle, ora wurung ora bakal digugu karo kawulane. Nah, rak nggih badya kados dudu rak leres. Hei, sengkune menengo. Kula aturi kendel nggih, Dik. Napa engko medhari nggo ngopi-ngopi riyen nggo. Sampeyan ampun usul mawon ngaten. Usul sampeyan niku pun elek. Dikandhani kok nekat ya. Destarastra, wonten dawuh. Mengkene. Yen to nganti Kurupati kuwi mbok lengserake ya ora prayoga. Nanging percaya. Pati uruping menungsa kuwi ora mergo uruping geni. Diobonga to dikaya apa yen pancen Pandhawa wis diayomi dening Gusti. Mesthi bakal waluya temah jati, jati temah mulya entuk dalan. Nah, saiki rampunging perkara nganti kawicaksanan nganggo nalar kang mulur kang becik lambarana kawicaksanan dasarana katresnan. Upamane iki mengko yen to salah sawijining Pandhawa upamane tumeka ana negara Ngastina kok nakokake babagan negara Ngastina iki paring ana liru ijolana. Oh ngaten to. Iya. Sing bobote padha. Sing bobote padha karo negara Ngastina. Iye. Kadhasipun diperban Begawan Durna. Mangkene menyan menawi kula boten ngertos sing gadhah wilayah menika ora patih. Ngaten. Menawi pendhita menika namung sagedipun tutur-tutur kandhan-kandhan. Niku mawon nek digugu. Nah, bab perkawis wilayah telatah wewengkon menika ingkang ngertos pun ingkang minulya Pati Sengkuni. Sengkuni wonten dawuh, apa kira-kira Ngastina kene isih ana wilayah sing kira-kira bobote padha karo negara Ngastina iki tasih wonten Remban. Namung wujudipun wana. Alas inggih. Alas endi inggih menika wana Marta.
ingin dipusbat wono merentani. Lulu. Kusik sengguni. Kados pundi? Mengko dhisik. Wono Marto inggih. Alas merentani to inggih. Nek ngerti ku wono Marto kuwi wewengkon negara Wirata, mboten. Niku wewengkon kula negari Ngastina. Lho, kuwi pakeme sapa? Niku pakem kula. Wong sing gadah wilayah niku kula panjenengan kok ngeyel. Lulu. Dadi kaya ngono kuwi semono julikmu sengguni. Tomu muter balik bab perkara sejarah. Lah wong iki paugeran, kok mbok ingar-inger. Ya wis saiki ngono bae cakarmu sengguni. Nek ning abang birune nek ning jejering lalakon, aku ora melu-melu sampun ta Perembahan. Sampun menika bab perkawis wilayah menika ingkang ngertos kula Kakang Adipati. Piye sengguni? Ambo bilih menika mangke Pandhawa upaminya tasih gesang nanging raos kula kok mboten. Mboten. Upami wonten ingkang ngucik negari ngaten pun paringi liru. Nggih menika Wana Marta pun paringaken. Risang moho yakti sawu sing semedi mungguing patrabak andang wani ngali wijiling sasongko saking grane ngarko hong karnan yasiro alona ngantiko laik kono terau dari menawis tangu dini rosami bawaos kedatak ono angin garudo samyong inten kalamunto sang jepang atoro bayu andalahaken urubito maring negari Ngastina jebul tinemune prabandu roseng protosino derajak minggah pedati akaryo kakyat ikan samyamulat. Kro rinangkul lungayani ro nggih Sang Pratasena kawan ingkang wa Sang Adipati Destrastra sarwi muwun angguguk pindane lari alit ingkang tinilar biyunge dhateng peket semanten ugi Sang Pratasena ugi angedhalaken waspa daliweran mungking pangarasan bikut denira ing usapan sagunging para ingkang sami kepareng lenggah sami ujal huswa ingkang wonten ing wingking samyong pating kalsi wonten ing samira raosan belum jebulane Raden Bratasena kuwi isih urip yo lah jare mati kobo lha kuwi omongane dolah pati sengkuni oh ade kok sengkuni yo ngapusi yo kok menawa mangkono wanek panarkane para kamula teko kaya ta mangkono pangandikan loro sangat pati Destrastra lha dalah Bratasena Destrastra bapak wow. Kene ayo lungguh sing kepenak nger Destrastra
mentasin jang rambut kulir indang indang malate ong imane lorotan dreman ka yung yun mangun mangun se oh yen kinembang layoni roka sareken parang probi Tidak, anakku Jer, anakku Bratasena, Bratasena. Padang keterawangan rasane atiku bar jeneng sira kula. Tumekana praja Ngastina karajan tekamu Bratasena. Iya. Kasembuh berkah pangestune Destarata, bapakku Raja tekaku bektiku Tampanana. Iya, iya. Pangabdimu wis tak tampa dadekake suka rena. Rasane tiyas sing purwa. Sing kuni. Wonten dawuh. Sapa sing teko iki? Sapa sing teko iki? Raden Bratasena. Jarine omongmu Bratasena wis mati kobo. Lho, nek tesih urip lagi malah syukur to. Lagi malah muji syukur ngeten dalem. Gusti ing karya jagat taksih pinaringan wilujeng ngaten lho. Aduh, aduh, aduh. Hah, pokoke ra depisen ora dhewe wirang. Wirang nggo apa? Sengkuni kok sepeleke. Yen Bratasena kanthi karaharjan praptani lho. Yo, wis mayangku. Bektiku tampa nono yo. Pangapunten tak tampa. Bratasena kanthi karaharjan, Nger? Ya durna bapakku, Raja Traku. Nah, saiki ibumu piye? Kunti piye kabare? Kakekmu Punta Permadi kembar kabeh padha tinemu slamet. Syukur, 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 Nger. Syukur. Sawise mengkono Bratasena boyono wigati apa? Dene semengko tekamu. Destarastra bapakku. Ndadekno semrupu dening tekaku ana negara Ngastina iki aku mung dikongkon karo Babu Kunti. Kon nakokake marang Wadipati Destarata nalika Bapa Pandhu arep dibanjut karo Dewa biyen. Dawuh pangandikane Bapa Pandhu piye karo kuwi? Oh yo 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 Bratasena. Nadyanto ucapmu kaya mengkono mau, rereking tembungmu. Kowe bakal njaluk kamukten praja Ngastina babar pisan aku ora njaluk negara Ngastina. Aku mukon ngelingake marang Bapa Destarastra. Lho la iya, ngelingake marang pun Bapa pengendikane wong atwamu Yayi Pandhu Suwargi. Lah ngono to. Iya. Nah, kuwi tegese pancen kala semana kang Rama nitipake praja Ngastina marang pun wa. Nah, yen to para Pandhawa ing tembene wis diwasa kinen maringake. Iya. Nah, ning ngene yo, Nger. Dino iki gegere-gegere bali segala-gala dek semono kae. Aku duweni panyokro bahwa yen sira wis tekaning pati mula. Dino iki negara Ngastina wis tak pasrahake kakang musi Kurupati ingkang jumeneng ratu. Nanging Bratasena pun ora bakal negakake lawan jeneng sira sakadang. Luweh-luweh ibumu Yayi Kunti. Tak paringi kamukten, tak paringi liru bumi wujude alas ingkang sinebut Wana Marta. Tak pasrahake marang kowe Bratasena, aku percaya kanthi sentosaning jiwa ragamu yen to sira gelem makarya kang nyata sira bakal antuk kanugrahan yen to wis rampung gunung babat Wana Marta. Kowe ngadek kok kraton ana ing Wana Marta karepen bebarengan lawan ingkang rangka si Kurupati nggone jumeneng ana praja Ngastina bebarengan lawan sira kalamun to wis rampung gune rombabati Wana Marta. Mangancur aku ning angin Guntoranggrane ngarga wong kula kurnipa kagiriti ora bumi prakempo wong kula mangamba-amba kleso slerepi nusus wah, Destarata bapakku piye Bratasena? Yo,
yen to pancen karepmu mengkono ora liwat aku wis lagi dawuh tak tampa gunung paring lali wujuding alas kang sinebut Wana Marta malah dina iki daya-daya aku lilarono jalu pamit budha tak tandangi dina iki. Oh mengkono ya duh anakku nger anakku Bratasena. Emane bapakmu kok ora menangi marang Darmamu Bratasena upamane bapakmu sih weruh kaya ngopo senenge atine Bratasena. Yo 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 aku minangka suliye wong atuwamu yo nggih Bratasena. Tak didongake nyuwun rengsane Gusti. Muga-muga lebah ing karya kabeh pun ndunggo kang kepenak aku jaluk pangestu. Ya Dewu Kanjeng Prabu. Lah sawetara rada seleh rasane atiku bareng wasana karampunganing perkara iki. Ayo padha nenuwun ana ngersane Gusti kang karya jagat muga-muga bisa kasembatan rampung Bratasena nggone nindakake dharma. Tamrih ku apa supaya trah satwarga bisa manunggal. Sayuk sayek saeka praya rukun. Inggih, inggih Bapak ngestaken dewu. Sengkune wonten timbalan iki ngadewu. Dina iki perintah para Kurawa. Supaya kabeh biantu kelawan si Bratasena mung manti-manti dawuhku. Yen Bratasena njaluk tulung ya tulung ana, yen pancen Bratasena ora sambut ora sambat sebut njaluk tulung, kuwi aja lanyo-lanyo disiki. Kae bocah angel didisiki, ngerti? Nggih, ngertos Kakang. Keparenga kula madhapasilan. Yo, kaya ora ana dawuh maneh. Sebentar katane kula purna gati ning pasuwakan aku, geyong diparaken pasuwakan. Samya muji syukur marang pangwasaning Dewa Agung. Bye.
Tupaku melon kalon kati meko kang membo baporo hamenangi jaman edan ewo kaya ing pambuti melu ngedan ora tahan yen tan melu anglakoni boya katuman milik kaliren wekasan nipun dilalah kerso alah bejo pecah nekang bali duwe bejo kang eling lawan was padha oh ya tolong ning kalian angkar mantamu tak oh nolir keponeng sungkoro tetan mangga oh
padha kulup putrane ingsun sirahe kuwus wanti kong pisah lan jenenge wang yo kuline ngarep dipecih sira neng praja suwiteng narpati nanging tawakat ing wang kong yo pekate bagi aku ngger proto seno wah babu kunti apa priye pawartan ning gune ora ngadep ana ngersane kengku sangat dipati Destrastra babu kunti antuk pangestuma aku ditampa kelawan wadipati Destrastra dina iki aku diparingi liru dijoli dudu kamekten negara Ngastina sing diwenehake aku nanging aku iki diwenehi sato di jole wujuding alas ingkang sinebut Wana Marta ya alas merentani langrang ing triya mangun kong kanduan rimang lerena tanpa kanin yen tantu so mengku sang tiyah utama Bratasena bar kakang popo duh atiku di aja sumengko aja seneng rasane atimu sira pinaringan wujuding alas kang sinebut Wana Marta kuwi dudu papan kamulyan dudu kamukten nanging kuwi papan pengalapan kuwi papaning para gandharwa jeneng setan priprayangan bar kakangku keneng apa menungso kok wedi karo demit kene apa manusa wedi karo setan. Manusane sing kudu ngalahake karo demit ngalahake karo setan. Aja gugah tuwon. Kowe wedi karo Gusti sing paring uripmu. Wong sing mikati dina iki Babu Kunti Pangesta karo aku. Pangestake dawa pangandikane Wadipati Destrastra. Bratasena pancen bener. Yen to kuwi papan gawat kliwat angker tur wingit nanging kabeh kuwi kumantung ana niatmu. Yen to pancen niatmu tulus ngono bakal ngupaya kamukten nanging jroning atimu kuwi aja mung muktekake diri pribadimu lan kulawargamu nanging pikiran kabeh kawulanmu sing padha ngenteni tandang kridhamu kuwi lho Bratasena. Ya Babu Kunti taes lagi. Lan dina iki pun to dewa permadi biantu neng katengmu Bratasena malah kuwi aja ngendoni manuta kelawan kadiwasanmu manuta kelawan kekuatanmu ora keteng kuwi nyekleki pang sing cilik-cilik merwa tumandang mekaten Kanjeng Ibu. Iya inggih Kanjeng Ibu badhe kula estaken dalu patuko dinten mriku kula kedah nderekaken Kang Mas Bratasena. Iya sing padha ngati-ati ya ngger sing tulus rasane atimu wong golek kamukten ya kaya ngono kuwi abote ana tetembungan jer basuki mawa piya kelakone panjangka kudu nganggo pitukon pangorbanan sing tulus estok noda mau panganti kami swargi bapakmu Prabu Pandu yang kue wani yo aja wedi-wedi yang wedi aja wani wis kue budal lo tak pengestoknya ger anak-anak kue Pandu muat korok yang arah dulu Thank you.
nang apa Bratasena aku kok mbok junjung dhuwur temen. Babu Kunti. Aja kurang pangapura manane kowe tak umbul lagi. Aku rumangsane anakmu ora iso ngajeni karo wong tuwa luwe-luwe karo ibu. Aku ora iso basa, ora iso nyembah. Mula kowe tak umbul lagi Babu Kunti, mbokku ya ibuku sawangen. Jagate anakmu Bratasena iki jejeg apa doyong? Yang pancen jagat iki jejeg jagat no rampung pun kumbakati wono marto ewa tidak ada pancen jagat iki boyong jagat no aku mati yang pengai ngalas orang nanti kukuk ya mau menomong karis pisan iki anggun ku sungkem karo ibuku anak kungkir Bratasena manut panyawang ibumu isi ngadek jejeg jagatmu manter tejamu nyodo lanang ya mau manti-wanti welinya ibumu istokno ya Bratasena iya piye upamane kue perang kue menang kalah kue aja sumbar nek kue menang aja umuk nek kue kalah aja ngamuk Bratasena ya tais lagi dahukmu Babu Kunti jika mangsa risang tayu siwi kuritu mungkul manemba anglir boyo untap anglir boyo mesti nimbang mungkal gunung mungkal gunung bimungkal gunung ros kareng boyo katot yang Bratasena kampuh poleng bang bintulu ati sariro angulo tumung godek wok simbar dodo yang ngandiko kumaleger kaya guntur kadang panenggah Pandhawa mawa sindung yen lu mari jegrek nyayah tuku sindung karton ke sang Bratasena tupi mulat melari wono marto alas gong liwang liwung mereksa gurdom yang mandiro tepung maru gunung pepulutan yang tang sambung sumambung katempuing angin pating geret pating jerdot suaranya angge kirisi matiane wono sinelara warawa jeru papane lintah pacet ula diwe lemut ganggo laler wilis pinggire katukulan ron kemadoh rompiyo rompiyo sumamono kembang rawe grumbung kayu ingas sedaya sinu glugut wisa kang tuhang gateli matian makateno dateng ngendoni tiyase sang Bratasena deni rarsa bapati wono marto kekayone kang ageng kapedhor bakal barubuh ingkang alit-alit rungkat katut saoyok-oyote kate bubrah langkrah candrane
yaksa kula rupani sedeng Narendra yaksana aku kang mawalya engkang gambira marang kang sedhiyo Patih Jimabang iki inggih kula Perban ana wigati apa layumu nunjang palang ngaturaken kauningan Wana Marta kelebetan tiang mejenun wong mejenun iki wong edan inggih buktine apa ngrisak wewangunan kekayone ngageng-ageng pun rebahaken sedaya sela ingkang ageng-ageng pun dungkari papanipun para gandarwa morak-marik jenenge sapa menungso mawon manut pawarta ingkang kula tampi nami Raden Bratasena ora pati ndugomono Danduncana apa kakang Anggara Parna lawan kowe damdarat nggih wonten dawuh Perban coba perpekono satriya iki yen kena elekno yen dewa dinerakno pur banyak pasrahke kowe ya aja padha melu-melu aku nopo pelaburan Pati Jimabang ana wong mlebu ngalas sasuwene aku iki ngreksa Wana Marta iki durung tau eneng menungso wani mlebu jroning Wana Marta aku terus kelingan dawuh pangandikane Pekulun Mang Bathara Indra sing yasa kraton Indraprasta Wana Marta iki ning negara kang disebut Indraprasta dasane Pekulun Mang Bathara Indra biyen aku sing kadhawuhan ngrekso lan kabeh para gandarwa dawuh pangandikane Pekulun Mang Bathara Indra kala mangsane tembe Indraprasta iki bakal dadi papaning para satriya kang patut utama ing budi wah kok kaya iki yo ya coba kampane gantor sawange saka ibun Thank you.
ngawur mangampur wur-wuran pengarane ngacuri kama guru gongso tetek kaya butula war pantri tengku rangka edi rekata ingkang waca layu sepi wah ora ditok ujare wong daplok iki sing ngrusak wewangunan kowe bangsane ngopo aku bangsane Gandarwa sapa jenengmu Jim Dandang iku sapa kowe Bratasena kasihku Bratasena ora kulak wartak to mangrungu sing rusak iki mau papaning para Gandarwa akeh Gandarwa sing kapitunan urungno setyamu aku gelem urung akeh setyaku jan wis rampung wah sugih kendel bodho mandi lakon kowe ngrubake kekayon dene Wanamarta yen kowe bisa ngasorake para Gandarwa bangsane dhewe kaya majiwa kroyok nek wah iki makane patimu
Soto Gati Wisoyo Ndriyakso Soro Maruto Pawono Pono Margono. Wah, 12, 12. Wah, sing jeneng Broto Seno tandang kridane teledhak teledhok medeni satriya iki ngantem arang-arang. Wah, temojo tenan apa meneh dupakane yo. Yo, aku ora tak wedi. Maju wae tabrak do pantengan. Saling keprak, Mas. Jane Broto sing jane Gandarwa. Wah. Ora kono sing nggo kampan menungso iki. Jeng dam darat, ayo nono. Ayo, aku kadang mudane kan Mas Broto sira. Sapa kowe? Raden Permati. Wah. Klemar klemer. Lular klulur. Ngidak penting ora telek. Eh, wali. Majro, para kaso.
piting pedot lambungmu. Aku keris Nyai Senggol Modot sikuleku. Dok.
Yo, yo, hey, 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 push, what, hey, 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 what, hey, yo, hey, what, what, hey, what, hey, what, hey, hey, yo, hey, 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 cacahin di ruangnya kayak jelidik ini lah nyanggolku gue mau gula teh rakyat cekal sini pijot do tang mami ngawing onetro ku ucak nguntaran dir kutanan di rombranang tutu kape dewi umbar kaprawiran korob do waspada no aku tetung guling gandarwo ngendro prasto gandun cono aranku wewat nadai pengabaraku pedut kang mowo wiso sembah lama amu. Lakon melumpruk orang kamu tanpa kebegangan kadok dan satu kemat galak walau tak patah ini kelakon mati ngenes gue nge Suwo umyo ngambreng ngengkati karwaning kaswase aneng marga amalat pung risan kanto matrat maca langkung ngalati surya nangrang samaya umyo amara wayanto Tuplas. Wangune iki wis teko kala mangsane Wanamarta. Ketitik para satriya wis mlebu ngalas iki tegese para satriya iki dadi dutane adil, dutane Gusti. Satriya sing kebegan kautaman. Wah, ya. Nadyan to kowe diwenangake bakal entuk kamukten nanging kowe ora mrucut saka pacoban. Kowe bakal teter kaprawiranmu dhisik, Gus. Yang punya kota ini
kepada yang terhormat, berhubung ini ada pengumuman kepada yang terhormat Bapak Tony Yusma beserta istri Ibu Rosida Jalan Karyawan segera pulang, penting karena ada permasalahan di rumah yang harus diselesaikan. Mekaten hujan ada seneng kawuningan Bapak Tony dan Ibu Yusma satu garwo Ibu Rosida Jalan Karyawan monggo tinggal kundur wigatos nikon dalem wonten kawigatosan ingkang langkung penting pun. Narajuna esmunira kamanungsan kamanungsan wong sawangnya gendre memanis liringe di kamanjan keni sing bojwala kongas sima mulat lebang pranto ya jagat ibu penur ya jagat pake setungko ya lang tak kede pake kan mas broto sinu apa boyo kita no kemayan yang gandar waduh kan mas wonten pun jelenggak paduko kan mas broto sinu sejati mangirat jagat gedeng kinar nyeru mangde Oh
Sutra kuning pasmoning jagat manungsa mingerti blate ngumbar janji mungkulu gajah pangkat pandanit di temung dati kumbang hance-hance demokrasi reformasi dati ne koro-koro Terima kasih.
sampun. Ya meng mau lorok kita. Inggi. Gak mau bulus. Kowe muni apa? Kowe muni apa? Bulus. Kowe ngarani aku bulus. Lah bulus apa utuh? Utuh, utuh ya wis ngono. Anake kok ora cetok. Anggepmu. Aku ki sapa, eh? Aku ki sapa? Lha kuwi piye kuwi karo anake Tik Lali ki piye kuwi? Lah aku ki sapa? Lah sapa kok malah bingung-bingung iki tangga. Aku ki bapakmu. Lah iya nek bapakmu ki jur ngopo? Anake wong edan. Sing edan malah kowe. Wong ora urus. Aku ki rugi ndak anak kowe. Lah salahe kok kowe anak-anak. Pemaune piye? Bareng metu kok kaya tangga malah nguring-nguring. Ngerti yo nek kaya ngono kuwi lahir ceprot tak buah nyangkali. Lah ngerti yo bareng aku dadi anakmu urip kuwi kaya ngene wong biyen trimo ora lahir. Lho, kok memper kok ngono kuwi. Eh. Aja do drungok kita. Gunung mana wong edan. Ora ngelingi. Kuwi biyen rabi sing rabeke sapa? Hansip. Walah Pak Wisman karo Bagok demene kepirangan. Bro, Semar kok dadi timbali ndoro mengko to Semar, ku Semar. Ae. Bergegek gudeg-gudeg dilatono. Kocak. Mengko to Kakang, Kakang Bodronoyo. Ae. Nong neng nong neng nong neng nong neng nong. Wek. Kakek muni meneh. Semare aku pokoke. Melu-melu muni ae iki agepmu. Ayo muni meneh. Japur mau ditok kakek, ditok kakek saya ndodro saya nekat. Larwani karo bapakmu. Arep apa kowe? Muni yo. Bapake nek suka ya ketoprak. Anggepmu apa? Aku ke siapa? Apa kau jaluk tak? Kau kau ambil orang meneng tak jabut nyawamu kau. Kau surah urus di pakmu no. Kau panen ini yang bakal berkesan kau Semar. Kau no pakai dan. Kekang rasa ni. Kali ini sejak malam melu mati kaku. Kakang Bodronoyo. Dah bagus. Dino iki pawarta sing gak tampa Kang Mas Brata semu. Ketaman ora ribet. Dino iki ana matiane ngalas. Kakang kena panggodaning Gandarwa. Gek kepriye Kakang Bodronoyo? Sorating pandam sumula. Amadangi jroning pasareyan. Ngenani wadon murmu kalingan. Ngerangan sang dia manah engkong sungkem buling sang kakung rerepo alon ubo siro babu yayi maneman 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 kira tentik beranto yayi ulun tada berunti ulun tada berunti dan semantan ugi kulo kok teratapan mawon manah kulo pun monggo samake pun dere akan pun padosi ngantos pinangge kedah ketemu Gus. We'll be right back.
melir prapoto abang kawagar nang wong sing mungso amin kolawon anggro srutrina manado katyoyonan nutruko adalah wis ora sisip panyokro bawaku bangune kaya iki kira-kira yo coba tak tibanane pusakaku Jala Sutra tampang kencana kepikut kowe Gus. Dan prayek no munirorire heko bali titiyoni gondoyoni mau beratan tumura perasaan ini ngapa? Lah, doro permadi ini ngapa? Iki mau soko dur ini mau dibake jolo sutra tampang kencono doro permadi kena kepikut kepuntel karo jolo disegal deh gue parane daharamu permadi iya wah bareng aku meruh geblak aku bareng aku geblak buali dalam pinggir lapangan aku ngidak cempe wek cempe ini sopong buk modal buk kurang ngerti aku jeruk kok tak teko ini ngaku wo. Gini ya kue melayu ngidak aku mau jarak kurang nengendi nang pinggir lapangan mau kowe itu aku no lah tak kira ini cempe kok sarungan gitu kena aku gitu apa tengku terus aku ngomong terus aku malah sikilmu bawa ngene kok ura jarak karo lagi rasanya podong no uang kok gawe cilakan ini uang ura rapatin tuh gomono kowe meruh apa ora sing nibake jolo kira-kira wong aneh kaya ngopo mau aku rusak kelibatan nek sandangane pendhita ning praupane buta. Sandangane pendhita praupane buta trembelane. Bapaknya bareng su, lakunya kayak ipit-ipit kayak lakunya siden. Itu pak, wongnya kuwi. Kuwi, sing nyidro ntar aku permati, ayo. Ngaku apa ora? Kuwi ngaku apa ora banget, aku ora ngerti karo dapurmu ngono. Yalah. Kuwi kuwi jenengmu Jim Anggoro Parno. Biyen nalika kuwi urung caket karo Bathara Indra. Kuwi jenengmu Jim kuwi lawuk, kuwi kuwi pendhitane Gandarwa. Bareng kowe duwe kepinteran gawe wewangunan, kowe disambat karo Bathara Indra, kowe cedhak karo dewa.
kowe didadek kersi. Tekse uripmu padha karo derajating dewa. Kowe dijenengke Jim Anggara Parno. Ya menapa ora? Hm? Ayo, kowe ngaku ora. Jan wong liyane mbok apusi teneng ning, kowe aja ngapusi karo diangkele wong tanah Jawa trembelamu. Eh, ayo, ngaku ora kowe? Aduh Kyai, nyuwun pangapunten nggih Kyai. Mboten wonten ceceke malah kula badhe damel piyawon kaliyan Raden Permadi. Ayah. Arep gawe cilakane ndaraku. Tujune konangan karo aku. Lah nek ora ndaraku mbok dadekke apa? Setan berkarsaan. Lep, tak kok sampeyan. Alah. Sampeyan kok mriki. Lho kowe iki sapa? Ora tak pangling to sampeyan. Oh, alah. Ora kowe iki janjane sapa? Lho lah sam. Eh udu ding. Kowe kerempet-kerempet tangane kok bolane udu. Kowe dak. Wong kowe dak sing ngejok batal kae to. Wadamu yo ngono ngawur ora. Ayo. Anggara Parno, darahku mbok balekke apa ora? Ora mbok balekke, aja takon dosa. Pangapunten inggih Raden, sampun ngantos klenting penampi. Raos kula mboten wonten raos memengsaan, kula kepingin kekadangan. Kowe kuwi sapa? Kula sing sudi amastani. Kula Jim Anggara Parno, Kilurah Bodrone sampun ngertos kaliyan kula. Nggih, Den, niku nalika sih dadi pujanggane Gandarwa jenenge Jim Wilawok nggih niku wonge. Walah ngene iki kowe ta, Mbok? Mampir ya, Mbok ya. Mbok ngendi? Raden, nyuwun pangapunten nggih Raden. Estunipun kula wonten mriki menika kadhawuhan Pekulun Wang Bathara Indra. Persajan kemawon Pekulun Wang Bathara Indra menika yasa kraton wonten Wanamarta dipun paringi tetenger Ngendra para hasta. Inggih Ngendra Prasta kangge tetimbanganipun negari Ngastina rikala semanten. Lah, rikala semanten Pekulun Wang Bathara Indra menika dawuh kaliyan para gandharwa kula ingkang kadhawuhan mangun negari Ngendra Prasta sak mangke sampun dados dawuhipun Pekulun Wang Bathara Indra. Anggara Parno, Ngendra Prasta iki tembine bakal dadi papaning para satriya ingkang mahambek luhuring budi. Iki tunggunen dhisik kabeh lawan para gandarwa ben aja ning tangan jail sing bakal ngeridu kaendane Ngendra Prasta. Lah, Raden, saking raos kula kok yen namung paduka. Raden Permadi sakadang ingkang wawi badhe ngrenggani Ngendra Prasta. Mengkono perempat tinggi. Nah, minangka tandha katresnan kula Raden dumateng paduka, monggo kula aturi nampi. Paduka kula caosi pengenget-enget pusaka wonten 3 katampi ya Raden. Pusaka iki apa wae Prembang? Nah, kawenengan Raden. Ingkang menika dipun wastani Sela Timpuru utawi Watu Timpuru. Sinten kemawon ingkang kenging kemayaning gandharwa mangke kula aturi ngusapi Sela Timpuru menika tartamtu badhe wawuya temah jati. Lah banjur wujuding cupu. Menika wonten cupu mlebetipun wonten risah dipun pestani Lenga Pranawa. Lenga Pranawa menawi dipun sipataken wonten netra panjenengan badhe priksa wujuding gandharwa. Ingkang wujud sada saler menika dipun wastani oyot dayura. Mangke menawi panjenengan sampun priksa wujuding gandharwa menan sabet oyot dayura, tartatu badhe lumajar ajrih kaliyan paduka Raden. Mengkono rembak. Inggih. Namung sampun sangat-sangat agen panjenengan dewa-dewa akan mereka namung pusaka. Pusaka mereka gaman. Gaman mereka namung piranti. Pirantos soal betipun paduka Raden netepi darmaning kasatriyan.
Nanging sedaya menika kala kau kawon kalian adiling kudrat, menawi kudrat sampun datengi pusaka ampuh-ampuh menika mboten wonten dayanipun. Kawon kalian pangwasipun Gusti ingkang karya jagat. Mengkono perban. Inggih. Monggo ditemeni kula. Paduka Raden Permadi kula trima. Mados ingkang raka Raden Bratasena ingkang kenging kemayaning Gandarwa. Kula aturi ngusadani. Pundi pusaka menika ingkang saged tumama Raden Iya Premban. Kapiarsi kowe kalong luru pandeli anjrek kawanan ing semune wetan bang sulakipun maratandani yen bangune jeng rembulan wis kumlewang sakuloning gunung ing padesan wiwite ebah Kang Mas Sembahan kula Kang Mas Brata sinom boten nyono menawi paduka kenging kemayaning Gandarwa. Wah, jlamprong Permadi. Mati aku jlamprong. Yen aku ora entuk usada sisip sembiring. Aku mesti bakal tekaning pati, lumpuh aku tanpa daya. Kang Mas sampun las kuwatos sing penggali, kula ingkang badhe maluyakaken paduka Kakang Mas. Madu sotomono kang kekuncung liring ironi rah manis merahati malakung niring tuwo cayeng terto boyo ingsun temamati wuhan sungsang lung semongso lamun kasep tantinul wah selampro malakuit duwe pusaka ampuh mentuk mbusaka saka endi Kang Mas menika keparinganing Gandarwa. Wah, Gandarwa kok wene gamat. Mangkir menjen Kang Mas Gandarwa menika inggih wonten ingkang sae mboten sedayanipun awon. Wah, ngono. Inggih Kang Mas. Yo, rewang-rewang karo aku. Rampung ali diri. Thank you.
ngepang kebet-kebet silowo pan melu sedih Pandhawa tanono tumut nenggi sangkan nancoyo minta nagring astina sepalihipun ruru-ruru amblasah wakatone Bratasena winawa ing dewa kawis tara bisa waluya temah jati jati temah mulya e kakang Yudhistira aja enak-enak kapi enak nganti kares dohari neng sun reku dorayo sirangkung tuko ngresulana nutuh diri ewono tanono kamulyan iling laksitaning darmo yayi danduncan ingkang prapto ya kakang Yudhistira ana wigati apa si adi sajak sumengko praptaniro aja enak-enak kabeh enak kakang Yudhistira dina iki Negara Kendro Prasto ketekan keraman sing bakal ngendih kawitawanmu sing mbok sebut keraman mau sapa sapa menek yen ora para Pandhawa Pandhawa wis mlebu ngalas Wana Marta diobrak-abrik ora wurunga mesti bakal mrembet-mrembet mlebu kraton Kendro Prasto kowe bakal kelangan kalungguhan duh adiku di dan duncana aja banget-banget nggonmu ngugemi negara Kendro Prasto eling yo di pun kakang kelawan si adi cuma mung sak derma nunggu ngreksa katentreman ing Indra Prasko gawa pangantikaning kukulun nang Bathara Indra rikala semana wis paring dawuh kalamun ta gumiring mangsa kala Indra Prasko bakal dadi papaning para satriya kang ambek sadu budi ora liya ya mung para Pandhawa mau mula kang iku yayi kalbu jeneng sira Yayi Suparto inggih kados pundi Kanjeng Koko Prabu nang kula lan sadewa wonten dawuh Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu dina iki reh ning dutane adil Pusparto ora liya ya mung para Pandhawa ayo Yayi pun kakang uga wis temeka kala mangsane bali marang alaming Gandarwa aja nganti sira siadi sakadeng padha angreridu tindaken para satriya ingkang mambek utama ing budi malah mundak kesiku mengkono karepmu iya Yayi ya wis yen pancen arep mengkono kakang yo dicur aku mung manut inggih kok Prabu kula namung dhewe ayo dene iki padha metokake rawuh sang anyar katon iki Yayi Thank you.
Aruto saking kudo sang kuru kulo yen tanamu tuso sang sri tejo tejo suleksana tejaning satriya ingkang nembe prapto ngajeng pundi ingkang sinedya wingking pundi ingkang pinangka tigas kawuryan sinten sinambating wangi sang prabu raden kawuningan kula menika narindraning gandarwa ingkang ngreksa negari indra prasta ing sutyamastani kula penyudhistira kadang kula ing panenggak ingkang nami Dandontono panengahipun kadang kula Nyai Suparto lan sumendilan pamuragilipun inggih menika penang kula lan sadewa lajeng paduka Raden jinuwun kawuningan kula menika pambayuning Pandhawa ingkang sudiyamastani kula pun punta dewa dene panenggahipun kadang kula Nyai Bratasena panengahipun Nyai Permadi dene sumendilan pamuragilipun inggih menika kadang kula pinten lan tansen Jo kemayangan Raden dene paduka sampun kepareng rawuh wonten negari Indra Prastha. Jalaran mugi kawuningan kula menika namung ngreksa katentremaning negari. Negari Indra Prastha menika sanes wewenang kula. Menika wewenangipun pukulan nang Bathara Indra dawuhipun. Tembinipun negari Indra Prastha badhe dados palengganipun para satriya ingkang mantep utama ing budi ingkang saged ngayomi sagung dumadi. Saking petang kula iki namung paduka Raden Puntadewa sakadang. Mila monggo Raden dinten menika. Kula namung masrahaken negari Indra Prastha sajajanipun. Langkung rumiyin menawi negari Indra Prastha menan paringaken kula lajeng paduka Sang Prabu badhe jengkar dhateng pundi. Raden Gandarwa menika nggadahi alam piyambak ingkang dipun wastani alam antara. Lah purnaning gati anggen kula ngreksa negari Indra Prastha kula kedah pangsul dumateng alam kula. Raden, negari Indra Prastha menika wilayahipun inggih wonten sekawan ingkang sisih kidul menika kasatriyan Yodipati. Ingkang sisih lor menika kasatriyan Madukara, ingkang sisih wetan menika kasatriyan Bumirah Tabu, ingkang sisih kilen menika satriya Sawo Jajar. Sedayanipun dipun keparengaken maranata katentremanipun piyambak-piyambak nanging punjering pemerintahan inggih menika mapan wonten tengah negari Indra Prastha. Mekaten Sang Prabu inggih Raden. Kula wis saking menika kula sumanggahaken paduka Raden Puntadewa lan minangka tetenger dinten menika kula badhe ngaturaken keparenga paduka Raden Puntadewa nampi menawi paduka sampun jumeneng nata wonten negari Indra Prastha keparenga ngagem nami kula. Inggih menika pun Yudhistira. Mekaten Sang Prabu, inggih Raden. Mila kula pitados inggih namung paduka para Pandhawa ingkang bangkit ngayomi sagung dumadi. Dinten menika monggo kula dhereaken samat sinamadan daya dinayan. Sauger paduka mboten ngeraridu kaliyan Gandarwa, Gandarwa inggih mboten badhe ngeraridu kaliyan Titah. Samat sinamadan daya dinayan, monggo Raden keparenga nampi palenggahan dampar Prabon Indra Prastha. Kacarita riwit Gandarwa sami oncat saking madyaning wana Marta temah kababar negari Indra Prastha katon ngeglo ilang wujuding alas wujud dadi kraton ingkang endah kraton Kencana anglangkungi kraton sanesipun pramlepun wustani kraton Tiban dari gegering jagat Thank you.
Alhamdulillah Ta'ala. Undi wonten timbalan ini ngada wo kanjeng yang Prabu Bejo kemayangan anggon anak-anak. Undi undi ibu senengnya hati ini bujumu si Pandu pamane nyungurupi lalakon ini anakmu poro pendopo wis rampung gune Bapati Wono Marto iki malah wis antuk kamukten Ngendro Prasto inggih Kanjeng Hyang punto wonten dawuh Kanjeng Hyang Prabu ing Wirata ngene yo nggir sarening pambayune Pandhawa iku mau jeneng Sira Kuluk punto dewa kuwi gelem ora gelem jumeneng atu Hyang nyuwun pangapunten ingkang makarya nindakaken jejibahan menika sanes kula inggih menika Yayi Brata Sena nadyan kula menika langkung sepuh nanging bebasanipun kula menika namung timun wungkuk jaga imbuh ingkang nindakaken jiwa kasatriyan menika Brata Sena ingkang Bapak Wono Marto oh ngono inggih ya Brata Sena wah ana dawuh apa kowe duga jumeneng ratu ning Ndra Prastha iki kemang ndake wae-wae itu urip kok ora gelem sebab apa aku ora iso netepi syaraté wong dadi ratu lho syaratnya wong dadi ratu ki piye? Syaratnya wong dadi ratu-ratu ki nggon kautaman. Nggon basa, nggon unggah ungguh, nggon tata krama budi pekerti kang becik. Wong aku iki ora iso basa, ora iso nyembah. Ora wurung aku yen dadi ratu kawula kuwi dadi kawula urahan. Wong ratune ora basa, ora nyembah mendah-mendah kawulane. Mulane aku wis trima ora dadi ratu wae. Wis kakang barep. Undi, undi. Anakmu lha apike kaya ngono kuwi. Mongko iki usume wong rebutan krosi. Genah krosi cuma wis mung karek lungguh kok ora gelem. Ya. Puta Dewa, wonten dawuh ya. Gelem ora gelem kudu jeneng sira jeneng ratu. Mekaten ya. Iya. Inggih menawi keparengipun ngaten kula namung dederek Kanjeng Hyang. Kowe gelem tenan? Inggih Kanjeng Hyang. Nah, yen pancen wis saguh jeneng ratu. Saiki kowe tak tarik. Kowe arek nganggo busana cara piye? Nganggo makutha kencana nganggo praba kuwi luwih prayoga apa kaya Kanjeng Hyang iki ngagem tropong kencana ngagem praba kuwi agemaning ratu pilihan nggih iyang kepareng kula badhe matur ingkang dipun sebat ratu menika busananipun menapa darmanipun la yo alah piye kok mangsul iki aduh di angel men to yo punta dewa iki jane iki cah bodho ni kok tembunge kok mentes aku kok ora iso ngungkuli ya wis saiki karepmu kepiye ngaten nggih ya menawi saking pemanggih kula narendra menika mboten perkawis busananipun badya busananipun mongkyor tuladanipun kakang Kurupati narendra mestina kirang menapa nggihipun ngagem busana dipun ketok nanging nyatanipun kirang widawa karana pakartinipun darmanipun mboten trep lawan darmaning ratu bener ya aku sarujuk lha terus karepmu kepiye kula badhe ngaten kemawon ya ngaten kemawon kepiye nggih sakwontenipun kemawon malah kaporo angin-angin kula sang-sangan kalian ngangrangan meniko badi kula rucat dadi gelangmu ngangrangamu bakal mbok rucat kawulun muninggi Kanjeng Hyang kula kepingin prasojo kemawon lah banjur makutha utawa trobong kencana kula njenengan namung badi ngangge gelung keling meniko kemawon usik kok kowe kok nganggo gelung keling kok mbok ugemi temen dasarmu apa nyuwun pangapunten yang ingkang gelung menika Kanjeng Ibu. Wiwit alit mila kula sampun dipun paringi gelung keling menika menawi ngantos kula lukari. Menawi kula ngangge makutha menapa tropong teksipun kula kedah lukari gelung keling menika. Menawi gelung keling kula lukari mintah kados menapa cuwanipun Kanjeng Ibu kula damel cuwaning ibu kula ajrih ya. Gadah kula kantun ibu kula mboten gadahi bapa. Tetep kula kepundi menapa keparingipun ibu kula. Upama jagatnya yang punta dewa genep papat wis tentrem aduh yes, yes. Aku wis ngulah anak-anak kok iso bombong rasane ngatiku anakku ki bocah trulan nang kabeh kok becoleng ora ilok-ilok pak e jurip kok dum-duman marisan kok memper ta koyo ngono aku wayane aku gamelane aku pengerase trembelane tenan weh yo wis yen pancen ngono nggih pun kaki masrahake sak utuwe marang kowe punta dewa wis bar nyandang nganggo kepriye mongso bodho Wela dalah, buntut.
Ratu sejagat sing celeneh mung sira pribadi nggih Puntadewa. Liripun kados pundi? Ratu lugu lugas tanpa sandangan mompyor iki mung Puntadewa. Mongko akeh-akehe ratu kuwi dipamer rumuk sandangan diketok. Supaya aja nganti ana sing ngungkuli. Lah kok malah kowe mung lugu lugas lumrah. Nek kok malah ketok wibawa. Kunti, kunti. Aku gumun lan bombo nglawan karmane anak-anakmu. Kawulan pun ije kancing iya. Lah banjur karepmu kepiye nggih Punto? Iya kula sampun kataringan nami. Wis pinaringan tetenger inggih. Saka sapa? Kaliyan narindraning gandarwa. Kuwi lah. Wong karo demit kok sida manuh. Lah terus inggih kula minangka tandha tresnanipun para gandarwa dhateng kula. Kula dipunilakaken ngagem naminipun inggih menika menawi kula ngrenggani Indraprasta kula dijuluk Prabu Puntadewa inggih Yudhistira. Oh Yudhistira inggih Yudhistira narindraning gandarwa ing Wanamarta kawula nuwun inggih. Mah bener bener Kunti. Anakmu para Pandhawa kuwi mau bisa tresnani sapa wae. Aja meneh kok para manungsa karo jin wae ditresnani. Buron alas wae ya ditresnani lawan para Pandhawa. Sebab buron alas ya klebu titahing Gusti sing kudu diayomi diurip-urip. Aja mateni kewan sak nggon-nggon bener nggih Puntadewa. Yo aku samjuk. Mulai yang mengkonon ger, untuk dibo, di negara ini siroin kangus, bisa nuntas sakit darmo, pakarimu, pakarianmu, kanti bisa tu moto kanti becek, siro antuk kamu, ten, kanti meres keringet, noto hake jiwo rogo, siro di negi us ingsun tetap hake cuma neng noto, konengin draw prasko yono no korong amarto, jejuluk prabu untuk dia sang prabu Yudhistira. Jaya dikat, lapor di nimbang asbut.